iso nggarekne wong lanang iku nggak cepet crut. Mungkin Sainem wis membuka praktek tukang pijet kelamin. Tukang pijet manuk ben kuat ngiclik nggak gampang crut. Ngene lho sayang, masih yang bagus dhewe. Wong ngiclik itu biar iso suwe iku kan wis bolak-balik Sainem bahas ya. Bu Guru Iclik iki wis selalu membahas ngiclik iku satu mindsetmu iku jangan semata-mata ki bawuk iclik kete kentau ojo. Terus yang kedua, fisik harus fit, jangan kerja terlalu capek dan dehidrasi apa